Tunggal Korinto gangsal welas ayatipun 19 dumugi 21 dawuhipun Allah pareng kula waosaken mekaten Bapak Ibu, menawa anggon kita ngarep-ngarep marang Sang Kristus iku mung ing sakjroning urip iki bae, dadi kita kalebu wong kang cilaka dhewe ing antaraning manungsa kabeh kalih dosa. Nanging kang bener iku yaiku menawa Sang Kristus wis kawungukake saka ing antarane wong mati minangka kang wiwitan saka panunggalane kang wis padha mati. Sebab sarehne tekane pati iku marga saka wong siji, mangkono uga tangine wong mati iya marga saka wong siji. Awit padha kaya ana ing Sang Rama Adam wong kabeh padha mati, mangkono uga ing Sang Kristus wong kabeh iya bakal padha kauripake. Rahayu Bapak Ibu kula lan panjenengan kang midhangetaken langkung-langkung nindakaken wonten panggesangan nyata dawuhipun Gusti. Kontine kita manungsa ingkang winates, kita perlu Roh Suci kangge nuntun kula lan panjenengan supados kita sami mangertos lan nindakaken wonten panggesangan mila kula dherekaken sami nyuwun wonten ngarsane Gusti kanthi pandonga. Monggo Bapak Ibu kita sami ndedonga. Bapa ingkang wonten ing swarga inggih Allah kawula, Allah ingkang nitahaken langit bumi seganten sesinipun, Allah ingkang agung asih wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus, ingkang wonten ing patunggilanipun Sang Roh Suci Bapa kawula sembah kawula puji paduka. Enjang menika kawula sowan malih ngaturaken puji syukur awit kamiran paduka ingkang tansah lubering gesang kawula ing pundi kawula tansah pinanggih bejo wonten ing paduka saben-saben wonten persoalan nggih paduka campur asta, wonten sesakit nggih paduka nyarasaken, wonten kasisan paduka nggih maringi panglipur ngantos wekdal menika kawula sami saged nindakaken ibadah online menika nggih awit saking kamiranan asta paduka. Mila Bapa sawetahipun kawula pasrahaken dumateng paduka Roh Suci paduka piyambak ingkang campur asta nyarirani sedaya ingkang badhe kawula tindakaken menika dados remenaken penggalih paduka. Sawetahipun kawula nyuwun Roh Suci paduka berkati para bapak ibu ingkang sampun sumadyo inggih menika marak wonten ngarsa paduka satuhu kangge ibadah ngluraken asma ugi ngraosaken liting dawuh paduka ingkang suci Bapa. Kawula nyuwun Roh Suci paduka wonten ing napa ingkang saben firman ingkang badhe kaucapaken menika dawuh paduka ingkang suci mahanani. Lah inggih terjadi mujizat wonten panggesangan nyata Bapa. Anggen kawula nyekseni asma paduka ing tengah-tengah jagat menika. Boten ewah gingsir ananging tansaya kawula tambah-tambah iman kawula ngantos paduka mapak kawula setunggalipun. Monggo Roh Suci saking wiwitan pungkasan wonten ing panunggilan paduka kawula ndongaaken para sedherek kawula ingkang ing pundi-pundi panggenan sinten kemawon inggih betahaken kuwas paduka tuntunan paduka wonten ing tengah-tengah jagat ingkang nembe gonjang ganjing menapa perkawis-perkawis jagat menika Gusti kawula pasrahaken lan tungaaken paduka paring kegiatan kekah anggenipun derek paduka. Jemaat paduka Sumberjo Gunung Wungkal Ngadu ugi jemaat-jemaat paduka ing pundi-pundi panggenan saklumahing bumi Bapa sami ibadah ngluraken asma paduka mencurahkan roh saking swargi, roh tunduk takut dumateng paduka, wonten kerinduan dumateng paduka,
manggihaken kegiatan-kegiatan enggal saking paduka Bapa. Saengga menapa ingkang dados pergumulanipun ingkang dados bot repotipun menapa kemawon arupi persoalan gesang arupi sakit penyakit langkung-langkung ingkang katempah dening kawontenan wontenipun COVID-19 ingkang tasih mawabah. Gusti kawula pitados wasrah paduka nglingkupi Bapa. Awit paduka Allah ingkang kula pitados boten negakaken dumateng kawula. Kalau pasrahaken sedaya wonten pas asta paduka ingkang maringi pitulungan dumateng para kadang kinasih paduka Bapa. Haleluya Gusti Yesus. Haleluya. Kawula sumanggaken roh paduka ingkang badhe nuntun kawula sami saengga liteng dawuh paduka menika wonten mujizat ingkang dumados wonten gesang. Kawula pindah malih pasrahaken sedaya sarana prasarana ingkang kawula ginakaken ingkang kula betahaken kangge nglajengaken ibadah online menika paduka urapi paduka jamah ing dalam asma Gusti Yesus saengga sedaya saged berjalan lancar. Kawula manungsa ingkang kebak jejember kanistan winates ringkih kawontenan kawula boten saged tindakaken menapa kemawon menawi tanpa paduka Dura Suci. Monggo Bapa kawula ngendhelaken paduka Bapa. Haleluya Gusti Yesus. Kawula ndedonga kagem abdi-abdi paduka ingkang wekdal menika lelati lantaran media chat lantaran online napa kemawon kangge ndatengaken sepatus berkah paduka katampi asma paduka kaluhuraken kraton paduka sebaraken dening abdi-abdi paduka para pandhitaning pasamuan penginjil-penginjil guru-guru agama utawi aktivis gereja ing pundi-pundi panggenan dipun tindakaken lantaran apa kemawon Gusti sarirane Bapa paduka nimbali tiyang kathah ingkang rindu kalian paduka Bapa tinangkung kalau pasrahaken Bapak Selamat Bapak Eko nggih segenap majelis ing pasamuan Sumberjo ngenungkal ngadu sedaya kemawon paduka ageng sarirani tetep tatak anggenipun iman dhateng paduka lelati paduka Gusti paduka berkah menapa ingkang dados kabetahanipun langkung-langkung kesehatanipun awit ing tengah-tengah jagat menika Gusti paduka walaken jingkiraken saking roh maut ingkang boten saking paduka lantaran penyakit lan musibah napa mawon kawula tolah ing dalem asma Gusti Yesus lan katentreman karaharjan kawaluyan kawilujengan tansah mentah saking swarga atas asmanipun Gusti Yesus Kristus. Bapa kawula nyuwun pangapunten lan kawula nyuwun kelan betahaken pos paduka Dura Suci sawetahipun kawula pasrah sumarah dhateng paduka ibadah menika kawula tindakaken namung wonten asma Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Puji Gusti. Bapak Ibu ingkang kinasih, semoga kita ngrepekaken setunggal kidung malih. Nggih, menika menawi wonten gereja kidung persembahan menika monggo kita repekaken sarengan nggih menika 118 gangsal. Setunggal kemawon monggo. Konjuk mrengkang Maha Agung kawula sumpi sungsung cenaning ngah ing manah wit berkahing Allah sumengko wasinengkara lan tamandri nekso dadya srana
panati mereka mulyane Gusti. Bapak Ibu, kinasihipun Gusti, sugeng enjang salum Bapak Ibu. Puji Gusti, halo, sagedipun pidhanget Bapak Ibu. Halo. Halo, salam. Puji Gusti Pak. Gusti kita badhe sesarengan raosaken dawuhipun Gusti. Kita mesti tumuju manah kita dhateng Gusti. Inggih menika mirungganaken wekdal sekedhik Bapak Ibu. Awit menawi kula etang dinten-dinten menika ingkang kathah nih kita kangge ngraosaken kawontenaning jagat menika. Ingkang kathah kita tingali kita pidhangetan niku boten firmane Gusti ning jagat ingkang nembe ombyak menika Bapak Ibu. Raosipun niku nak badhe ngrembak Covid niku pun wareg nggih Bapak Ibu nggih. Ampun uga emut wis wegah ngoten lho. Nang dos pundi malih wong pancen nggih menika kawontenanipun jagat. Tiang-tiang kagunganipun Gusti menika luar biasa Bapak Ibu. Tak luar biasa nipun menapa nyatanipun kula lan panjenengan tasih sami pinanggihan. Amin nggih Bapak Ibu. Tasih wonten suka bingah. Kita bersama-sama berjalan Bapak Ibu ing tengah jagat kanthi kawontenan. Lah kados pundi kita supados mboten wonten raos adrih. Ngang kula pirangaken firman-firman wonten ing HP niku sering lewat nggih. Menika jangan takut, jangan khawatir, jangan takut. Mau pendeta, hamba Tuhan nggih. Nggih berusaha mengupayakan supados kagunane Gusti niku mboten ajrih ngoten lho. Awit rasa takut itu ya membuat penyakit saya tambah parah. Lah, sekarang rasa takut sendiri niku mboten diparingi Gusti. Tuhan memaringi jangan takut. Gusti Yesus selalu ngendika jangan takut. Kenapa kok Gusti Yesus niku kok jangan takut ngendikan? Karena jagat niku memang menakutkan, ngoten lho. Gusti niku perserak jagat niku menakutkan. Allah mengatakan jangan takut, Allah punya bukan hanya sekedar ngomong kayak kula kali panjenengan, Allah punya konsekuensi tinggi, dia menanggung, dia menjamin. Amin nggih Bapak Ibu. Gusti Bapak Ibu kita mlebet wonten ing dawuhing Gusti nggih. Kula wau ambil saking 1 Korintus 15 ayat 11 menika wau. Allah ngendika menawa anggon kita ngarep-arep marang Sang Kristus iku mung ing sajroning urip iki wae. Jadi kita lebu wong kang cilaka dhewe ing antarane manungsa sak kabeh. Menika jelas Bapak Ibu. Kadang-kadang menawi kita ningali kanan kiri menika wonten zaman menika ombyak ing jagat menika nggih. Secara umum iku menungso ku nak berurip mati ya wis bar. Ngoten nggih. Menika maksudnya niku upami mangke pun pejah iku engko mlebu neraka amarga napa? Ambar wis bagiane menungso mlebu neraka niku wong ancen tumindak dosa. Ngoten lho. Nanging kan benten kula lan panjenengan. Mila ing mriki abdinipun Allah, rasulipun Allah ngendika, awit mau pangandika menika mboten namung sekedar ngomong, menika pengalaman sejati. Dipun alami, dipun raosaken. Kita dipun dawuhi Gusti nak kula lan panjenengan iku percaya ni pengharapane iku mung tekan urip iki wae. Kita niku dianggep wong sing paling cilaka. Sing paling cilaka, sing paling sobek Bapak Ibu. Sobeke merketek. Nak pancen jenenganku imane ku mung tekan pengarep-arep aku ya wis
baru urip mati bar wis ana critane. Wis wong mati ya niku secara umum sing dinyanyekno ning gone ndungu kula krungu ning pundi-pundi niku ya nyanyian sing parake ku ning gone siksaan kubur. Nah, niku secara umum. Pancen nggih ngoten kebenaran niku. Ini perlu dipangertosi Bapak Ibu kula panjenengan niku spesial khusus. Mboten sami kalian tiang-tiang sanes. Mulanya sangat disayangkan dumateng Gusti menawi pengharapan kula iman kula niku mau jenengan niku mau tekan ngono tok. Malah Alkitab menika ngendika kula lan panjenengan niku tiyang paling sobek, paling malang te antarane wong-wong kabeh sak jagat iki nak panjenenganan kula namung ngarep-ngarep urip iki tok. Artine mau budidaya kanggo urip nganti tekan mati tok. Ora ana usaha liyane. Mulane tiyang teng jagat niku luru donya brana sak kathah-kathahipun nganti segala cara didapatkan hanya untuk mendapatkan hidup di dunia ini tok. Niku tegese kula lan panjenengan tiyang paling sobek Bapak Ibu. Sobek ora sobek entok mreketek banyak sobeknya. Niki dawuh lho Bapak Ibu, niki firman Gusti. Ning ayat 2 ngendika nanging kang bener iku ya iku menawa Sang Kristus wis kawungokake saka ing antarane wong mati minangka kang wiwitan saka panunggalane kang wis padha mati. Nah, Bapak Ibu, Gusti Yesus menika sampun dipun wungokaken. Dados ayat ingkang wonten inggil menika boten mekaten ingkang terjadi dumateng tiyang ingkang spesial. Boten sobek, boten sial Bapak Ibu, boten malang cara Indonesia. Ning panjenengan niku dispesialkan, dikhususkan dening Gusti. Nanging kang bener iku yaiku menapa Sang Kristus wis kawungokake. Lah Gusti Yesus niku sampun dipun wungokaken antawisipun tiyang pejah. Niku istilahnya nak diterjemahno niku karena Yesus sing panjenengan kula pitados niku sampun dipun wungokaken, sampun bangkit di antawaranipun tiyang pejah. Menika dipun anggap menika ingkang sulung, ingkang pambarep, ingkang ndisiki cara Jawa ngoten niku tiyang ingkang sampun babat dalan Bapak Ibu. Wong ndisiki. Saderenge niku dereng wonten. Terus tiang-tiang suci zaman rumiyin Abraham, Iskak, Yakub nggih nabi-nabi zaman riyin niku nggih sampun sami pejah. Ning dereng wonten margi tumuju swarga, dereng wonten. Dereng wonten sing babat, dereng wonten sing ngawiti, dereng wonten sing ndisiki. Sing ndisiki niku Yesus Kristus Bapak Ibu. Mila wekdal Gusti Yesus dipun salib niku, wekdal Yesus nulungaken nyawanipun menika terjadi luar biasa dahsyat gempa bumi, gitu, gelap gulita, kemudian satu manggil malih tirai bait Allah terbelah dari atas sampai ke bawah. Tiga tanda menika ingkang mujudaken bilih Yesus niku mbabat dalan ngawiti sebagai yang sulung, mangke kemudiannya kula lan panjenengan mengikuti Bapak Ibu. Tiang-tiang pitados ingkang miwiti, ingkang kawitan, ingkang sulung, ingkang babat dalan menika Yesus. Sejak jagat ini diciptakan. Senajan Rama Adam pun wekdal menika dereng tumuju wonten ing swarga ingkang sakleresipun amargi dereng wonten ingkang babat dalan ingkang rumiyini dalem kala. Jadi sampun jelas tanda-tanda tiga menika kuburan ingkang tiang-tiang suci zaman wau terbuka. Awet orang-orang itu dibangkitkan. Ya terus pripun Bu? Apa bangkit terus do mandul munggah ning langit boten katen nggih? Karena manusia yang dibangkitkan Allah manusia rohnya, dagingnya nanti. Amin. Perlu kula lan panjenengan renungaken Bapak Ibu mergi mboten wonten ajaran ngeten iki.
selain daripada Injil, selain daripada kitab suci ini yang Kristen. Kula panjenengan bejo karena wis ana sing babat dalan mengke karek padha liwate ngaten lho. Amin nggih Bapak Ibu. Nah, Bapak Ibu, wonten ayat saklajengipun di ayat 21 mekaten sebab sarehne tekane pati iku marga saka wong siji mangkono uga tangine wong mati iku marga saka wong siji. Maksudipun Bapak Ibu, menungso mati meniku amargi wong siji sinten Bapak Adam. Amargi kawitanipun dosa menika Adam Hawa menika Allah dados dipun berontak, dawuhipun boten dipun dherekaken, dipun terak, dados manungsa menika jatuh dosa. Upahipun nggih pejah. Upah dosa adalah maut. Roma 3 ayat pinten nggih? Napa Roma 4 ayat 3? Upah dosa itu maut, harus ora iso ora. Wis karuane kaya kodrat nggih nek kowe wis dosa ya kowe kudu mati. Nah, nika saking Allah mekaten. Ning Allah menika ngertos Bapak Ibu. Anggenipun tresnani jagat menika. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga dikaruniakannya anaknya yang tunggal supaya barang siapa yang percaya jangan binasa melainkan hidup selamanya. Ini ayat ini memberi jaminan bilih Allah iki membuat aturan gawe upaya menungso mati dosa kudu mati pun gawe wis iku kudu terjadi. Anake Allah niku gawe aturan dosa gawe hukuman, boten hukuman niku ben dilakoni wong, dilakoni piyambak. Allah niku nglakoni dhewe. Aturan sing digawe dhewe, nek wong dosa iku kudu mati, Allah dhewe sing nglakoni. Lho cobi to. Nah, niku awit napa wau? Awit begitu besar kasih Allah. Sehingga hukuman niku dilakoni dhewe. Sinten? Niku Yesus. Yesus niku Allah lho Bapak Ibu. Allah engkang firman engkang menjadi daging. Nggih, firman niku kan Allah piyambak. Berarti Allah piyambak engkang nglampahi hukuman niku Bapak Ibu. Hebat tau Bapak Ibu. Boten wonten lho Allah kados Allah panjenengan lan kula. Oh nah tiyang niku badhe nyembah kados napa? Boten wonten Allah kados kula lan panjenengan. Gadahan kula lan panjenengan, sesembahan kula lan panjenengan. Awit kene iku hukuman sing kudune dilakoni menungso, dilakoni Gusti Allah dhewe. Kula lan panjenenganku namung percaya nderek. Iku mawon jenengan ora ndek inisiatif dhewe. Sing nuntun ya Allah meneh. Lantaran Roh Suci. Mila dari zaman ke zaman Bapak Ibu, ajaran niku mboten badhe wakingsir. Nggih to? Karena apa? Perbuatan Allah, pikiran Allah, rencana Allah nggih. Pikiran Allah, rencana Allah, perbuatan Allah semuanya. Kula lan panjenengan niku kapilih katimbalan saking poncoting bumi niku dari jauh. Ini kalau gambaran luar biasa. Kalau nak ada pengalaman ningali TikTok Bapak Ibu, ono hiburan di sini. Nampak Bapak Ibu. Bumi ini planet yang paling cilik. Tinggal nih mau sak jagat terati nih. Ide ono planet-planet liya sing luwih gede. Nah niku lho. Wong jagat semene ambane kok yo cilik nggih to. Tuhan ijeh duwe planet-planet liyane, ciptaan liyane, galaksi-galaksi lain yang banyak sekali besarnya lebih daripada bumi. Kita sakit gambaran betapa jauhnya Tuhan dari kita. Nek nak Gusti Allah muni aku milih kowe saka pancuting bumi. Niku leres wong kula antawi jenengan kaya kok mboten nyonggah. Tebih sangat Bapak Ibu. Ananging kok rasanya dalam batin ini dekat. Amin nggih. Milanipun kula lan panjenengan syukur Bapak Ibu. Syukur saestu. Bejo kula lan panjenengan boten
dipun sebat wonten ing ayat 19 tiyang kang paling sobek boten ning kosok wangsulipun kula lan panjenengan tiyang ingkang paling beruntung. Nah, kalau kita punya Kristus kudu kan duwe apa wae. Ora mung jagat niki. Wong Yesus Allah kita yang menciptakan segala sesuatu. Kalau kita menjadi miliknya, Yesus menjadi milik kita. Jelas dong Bapak Ibu, apa sih sing boten saged kita dapatkan dari Tuhan. Amin nggih Bapak Ibu. Mila tiyang Kristen niku memang renunganipun niku lebet. Kadang akalipun manungsa boten saged nampi. Karena yang nuntun Roh Suci. Nek boten Roh Suci boten saged wong ketiganya kok kesaksian wonten ing swarga niku miturut Wahyu gangsal ayat itu nggih. Wong swarga niku saksiane telu. Napa Bu? Setunggal niku Allah Bapa, ping kalih firman, ping tiga Roh Suci. Lah kok rono Yesus? Yesus ku firman niku yang menjadi daging, menjadi manusia. Ngoten lho. Kalau kula aturaken ketika Yesus mati, tanda-tandanya dahsyat. Wow, kuburan do mengo niku membuktikan kalau orang-orang dibangkitkan. Yang kedua, gulab gulita menyelimuti bumi. Dan yang ketiga, tirai bait Allah dari atas ke bawah terkoyak, terbelah dua. Tirai niku kan batas toh Bapak Ibu. Pembatas saking Allah niku dipun bikak dening Allah kalian kematianipun Yesus. Nah, rahasianipun kebangkitan Yesus nikulah ingkang bibit kawiti panjenengan tumuju wonten ing karatonipun swarga. Bapak Ibu ingkang kinasih, renungan menika saged dipun raosaken nggih. Menawi ngoten, menika paringi kula lan panjenengan dasari kangge gesang teng jagat menika mboten perlu kita menika bingung-bingung. Nggih wae ora usah kuwatir ajrih ning alasan lho, mboten asal anut-anutan tiyang. Wah, aku memang untung duwe juru selamat. Nek wis di juru selamatku mati yo engko bengi gak wedi kula. Ngoten lho, bar ngomong ngoten iki mati nggih monggo lah kersane Gusti. Apa? Namun nak ningali tiyang yo wong kok pak-pok kaya pitik. Kaya kewan mati ana sing nilihi. Lah pripun wong jamanipun menawi ningali gonjang-ganjingipun jagat niku Cina niku negara sing paling modern sak dunia niki. Mawon diterak banjir kalang kabut. Gitu. Jerman niku kurang napane adidaya negara gede. Wah semonten nggih diterak banjir ya. Ada rasa takut juga. Saniki nak panjenengan miliknya Kristus, jenengan memiliki Kristus dalam hidup. Cukuplah Bapak Ibu untuk menjalani hidup yang penuh dengan cobaan ini di tengah-tengah COVID-19 yang semakin luar biasa. Jenisipun, varianipun, soyok ganas, soyok, wah mengerikan sekali. Amin ya Bapak Ibu. Mila kula lan panjenengan dipun sangoni Gusti. Pun to gak mangu-mangu lah wis karuan bejone ora disebut sobek, ora disebut sial, ora disebut malang ning kita tiyang ingkang paling beruntung karena kita punya pembarep, kita punya sulung, kita punya sing babat dalan kita sing wis nglakoni dhisik Allah dhewe, Allah sing nglakoni hukuman dhewe. Kula lan panjenengan tinggal hidup menurut Tuhan Yesus. Angel Bu, sangat angel. Boten gampil kula lan panjenengan diproses liwat lakone urip masing-masing, diuji kula nganti tuwa ngeten iki nggih tesih diuji Bapak Ibu. Ujian niku mboten mandek kaya kita nak sekolah bar ujian layah-layah deh mangan bakso mboten. Kula lan panjenengan niki bar diuji terus karena setiap hari diperbaharui. Yang diperbarui apa Bapak Ibu? Karakter kita itu harus menjadi karakter yang dimiliki Kristus. Nah, sudah banyak nggih Bapak Ibu kula lan panjenengan
belajar firman Tuhan. Wis karuan pun terbentuk karakter Kristus iki kula lan panjenengan iku dereng sampurna, tumuju kasampurnan iku mbutuhaken pergumulan perjuangan. Kuncinipun napa oleh Bapak Ibu? Niki ayat yang paling kula menjadi dasar hidup saya dipanggil Tuhan itu adalah Wahyu 3 ayat 19. Dikatakan barang siapa aku kasihi, dia itu kutegur, kuhajar. Oleh sebab itu, relakanlah dan bertobatlah. Nak Bapak Ibu kersa renungaken mangketipun. Renungaken wonten dalem. Ayat menika sering kula ucapaken mergi menika memang yang membawa saya itu tahu Tuhan dalam hidupku. Iku mawon kula wis meh tuwa niki mawon. Waktu muda walaupun saya aktif di gereja enggak tahu. Kalau saya ditegur Tuhan, saya tidak mau. Nak kula dinyek wong, diece wong, disalahno wong, kula ijeh bales. Aku digremengi genti tak gremengi lopo. Ini memang gak gitu. Saat ini Bapak Ibu, setelah kita dibentuk Tuhan karakter kita melalui hidup ini, hari demi hari kita semakin bertambah. Kita selalu merindukan Tuhan, Bapak Ibu. Doa-doa kita itu menenggelamkan kita di dalam hadirat Tuhan. Kita semakin dilembutkan Tuhan. Hati kita semakin dilembutkan Tuhan. Kula niku nak ndedonga pas kula bertobat nggih, eling upama kula disakiti tiyang, boten kula sabetaken tiyange sinten. Sakit sekali apa yang saya lakukan. Saya berdoa, ya Tuhan berikanlah aku kerelaan hati lah. Untuk rela niku mboten gampang loh Bapak Ibu. Mboten sedina rong dina nak panjenengan ijeh dendam mbek wong, jadi kesalahannya wong dalam prosesnya menjadi pengikut Yesus, menjadi yang kemudian nututi pambarep kita. Wow, kita perlu pertobatan. Orang pertobatan bar maling, bar berzinah tok. Hal-hal yang kecil pun akan terlihat terasa kalau kita sering berkunjung kepada Tuhan, kita sering menikmati hadirat Tuhan. Suatu hari saya tersakiti sekali oleh tindakan seseorang. Saya menangis di hadapan Tuhan Bapak Ibu. Ketika kita bergumul, Tuhan katakan, aku mengasihimu, Dok. Aku mengasihimu. Sebab itu kamu kuhajar ya. Wah, begitu Tuhan. Akhirnya aku bisa memahami, mengerti maksud Tuhan itu. Dan aku, ya Tuhan, engkau begitu baik. Engkau begitu baik, Yesus, kau disalib. Kau disakiti Tuhan. Jadi ini harus kurasakan juga. Kita ditenggelamkan hadirat Tuhan Bapak Ibu, jangankan kok digremengi, di dunia terima amit non sewu, maaf kasar. Karena apa? Begitu relanya diproses Tuhan, akhirnya kita menemukan mutiara-mutiara yang bercahaya di dalam hati kita Bapak Ibu. Akhirnya kita menemukan diri kita di dalam Yesus. Karena Allah punya kasih yang tidak berkesudahan, tidak berujung, yang selama-lamanya, kasih agape, yang tak pernah balas yang buruk. Kasih agape itu kasih yang sempurna, yang suci, yang tidak pernah ada nodanya, tidak pernah ada salahnya Bapak Ibu. Dan kita tidak memiliki kasih itu. Tetapi sebagai anak Tuhan kita perlu mengejarnya. Kita harus berjuang mendapatkan kasih itu untuk bisa mengasihi hidup ini dengan sesama kita. Untuk bisa menjadi anak-anak Tuhan, menjadi saksi kita yang benar. Kita perlu kerelaan hati untuk disakiti, Bapak Ibu. Kalau kita bawa kehadirat Tuhan, kalau kita curhatnya kepada Tuhan, maka Tuhan akan menenggelamkan jiwa kita. Kita akan dilembutkan hati kita. Kita akan rela. Saya itu ngiri pada seseorang yang ada pernah dibahas atau di TV itu good news Bapak Ibu, seorang ibu yang punya anak satu-satunya perempuan yang dibunuh oleh pacarnya dan temannya dengan cara digeret dengan mobil sampai babak belur dan mati. Tapi ketika dia mendendam dan tersakiti, dia berdoa, minta pengampunan, minta kekuatan Tuhan. Dan akhirnya Bapak Ibu, ibu ini sangat mengampuni anak yang berbuat salah itu. Dia karena ditenggelamkan oleh Tuhan terus-menerus dalam hadirat Tuhan. Mari Bapak Ibu,
kita juga bisa sampai seperti itu. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan kalau buku sungguh-sungguh menyerahkan hati dan mau dibentuk Tuhan karakter kita, kita akan mendapatkan kasih dan hidup tenang di dunia ini, maupun kita akan bersama-sama Tuhan sebagaimana janji Tuhan. Karena firman tadi mengatakan, satu orang Adam berdosa, semua orang berdosa. Satu orang Adam mati, semua keturunannya mati. Demikian juga ayat 22, satu orang dibangkitkan, yaitu Yesus Kristus, maka semua orang percaya juga dibangkitkan. Satu orang Yesus Kristus bisa menghadapi hidup ini, semua orang juga bisa menghadapi hidup. Tidak ada yang mustahil, Bapak Ibu. Percayalah, jika ibu-ibu, bapak-bapak, saudara sekalian mau menyerahkan hati kepada Tuhan, Bapak Ibu cukup mempunyai modal untuk bisa hidup di tengah-tengah dunia ini, walaupun menghadapi gonjang-ganjing dunia. Puji Tuhan, kiranya Bapak Ibu terberkati oleh firman ini. Jikalau Bapak Ibu ingin merenungkannya, mohon untuk dibaca ulang, direnungkan ulang, semakin kuat, semakin tandas di hati kita, semakin terberkati. Firman yang sudah dibaca lagi. Tidak ada kedaluarsanya, Bapak Ibu. Tidak ada expirednya. Bahkan berkatnya selalu baru. Tuhan Gusti berkahi. Amin. Mari kita berdoa. Bapa yang di surga, Allah yang Maha Kudus, yang kami sembah dalam nama Tuhan kami Yesus. Kami sungguh berterima kasih Tuhan untuk segala firman yang Tuhan katakan pagi ini. Kiranya Tuhan menjadikan kekuatan baru buat kami Tuhan. Biarlah kami menikmati kebersamaan-Mu ya Roh Kudus. Hidup di tengah-tengah dunia ini melanjutkan apa yang Tuhan anugerahkan. Mampukan kami untuk melakukan apa yang seperti dawuh Tuhan hari ini. Kami berdoa siapapun yang mendengar, menikmati, mengikuti ibadah ini Tuhan, jangan lewatkan. Semua terberkati ya Tuhan, diperbarui hidupnya, dikuatkan oleh kuasa Yesus. Bapa surgawi, kami berserah kepadamu Tuhan. Kami ingat akan keadaan negeri kami Indonesia ini Tuhan, tunggu jamaah NKRI dari seluruh wilayahnya, baik darat, baik udara, baik kelautan, bahkan sampai batas-batasnya Tuhan. Engkau campur tangan dalam segala urusan bumi ini, pertiwi ini Tuhan. Pemerintahan bangsa kami serahkan ke tangan Tuhan. Berkati Pak Jokowi kekuatan Tuhan, berkati kesabaran, kesehatan, keselamatan, sampai pada akhir jabatannya Engkau mampukan segala roh kejahatan, intimidasi, apa saja yang dilontarkan untuk melemahkan bumi pertiwi ini, untuk mengobrak-abrik, untuk mencerai-beraikan bangsa ini. Oh Roh Kudus, aku rindu Tuhan, Kau jamah ngelawan Indonesia, Kau Tuhan. Haleluya. Haleluya Yesus. Haleluya Bapa. Kami berdoa Tuhan bagi saudara-saudara kami yang saat ini membutuhkan lawatan-Mu. Mungkin mereka masih berjuang nyawa mereka karena sakit banyak Tuhan. Mereka yang berseru dalam nama Yesus, tolong Yesus. Memberikan mujizat melalui alat-alat kesehatan, melalui infus, melalui apapun juga, obat, makanan, minuman, sarana Tuhan pakai untuk kesembuhan. Mujizat terjadi di mana-mana Tuhan. Banyak orang sakit menangis kepadamu, tolonglah mereka. Haleluya. Begitu juga yang ada bencana Tuhan, mereka dalam kesulitan besar. Oh Yesus, Engkau tidak akan membiarkan mereka yang berseru kepadamu. Engkau menolong mereka Tuhan. Kami hanya bisa berdoa dari tempat ini, tapi dengan tulus hati kami, aku percaya Tuhan mujizat-Mu terjadi di mana-mana dan menolong setiap orang, karena Engkau selalu memberikan jaminan pertolongan kepada banyak orang melalui kebenaran firman-Mu Tuhan. Pagi ini kami berdoa Tuhan, buat mereka yang putus asa, berikan pengharapan baru. Hanya di dalam nama Yesus, di dalam nama Yesus, Bapa, kami menyerahkan semua ke tangan Tuhan.
Kami bersyukur karena Tuhan bersama kami. Berikanlah kami kekuatan baru untuk menjalani hidup kami, Tuhan. Dan sekarang ini kami menyerahkan Bapak Ibu yang mau bersembah melalui persambahannya. Tuhan berkati, Engkau terima dengan senang hati persembahan spesial, persembahan bulanan, persembahan perpuluhan, persembahan apapun juga Tuhan. Engkau jamah dengan kuasa-Mu, Engkau sucikan, supaya nama-Mu ditinggikan Tuhan, dan Engkau memberikan berkat-berkat melalui hidupnya, apapun yang mereka butuhkan Tuhan sediakan Bapak. Utamanya keselamatan dan kesehatan untuk saat ini yang sangat kami butuhkan, Yesus. Bapak Surgawi, kami berdoa sekali lagi Tuhan untuk gereja-gereja-Mu. Engkau campur tangan dalam segala urusan pelayanannya, supaya nama-Mu dan kuasa-Mu dinikmati dirasakan oleh banyak orang. Haleluya, Bapak, terpujilah nama-Mu. Hanya di dalam nama Yesus Tuhan kami mengucap syukur dan berdoa. Haleluya, amin.